Aku wis ora percaya
Mong aduh dek kok ya. Iya. Aduh dek. Siap loh adeh du Mas Jano. Ya langsung aja ya kita sambung Wanci Dalau. Oke. Sing gede pangapuramu Kang Mas Papujanku cecantang hatiku Sambung kumon cidalu Ratenmu alawan Kang Mas Kang Meradite Sake Mure Lestarine Ape Pirantine Dan ana enggang ngaruwe Yomong akibate aku membayangke remuk ing hatiku iki yen pancen ngelingi bocah telu iki pompo tenan sida dadi catet tak ganti dikepake mati mendah boyo yen to sida urip lan ngandika mesti bakal mulya jor lair putri Sulistya kang bisa nyuara Rika kang srana sampun menika lajeng ingkang pungkasan Yuk. ojo Mas Janu ayo Mas Ayo. ayo Mas Ayo Mas Linu. Kupa tot Iki lagune apa? Areh ampiang aku sing ampiang ampiang yes aduh dek coba aduh adek Copi terperangkat perang wong ayu tapi sepuh. ya Sosor pepek disosor meri salahku dewek mohon disori besok-besok gak lagi-lagi. ya sing tutur rupane ayu janji kemis mesti tadi setu yen panggil lagi gak ayu Matur sip nuwun. Mas Janu makasih
kecil sih Dora. Oke. Oh iya. Iki pasangonku mawar kuning tu sumane saya tadi juga ada dari Pak Supoyo minta lagunya bentar Janjiku, Langgam Janjiku. Mengke niki sampun disawer, tapi nanti lihat waktu kalau nggak jadi yo dibalik ke wae. Oh iya, ini tadi ada pesan dari Mbak Inem Wong Desa, lagune lali janjine minta didulukan. Oh, soalnya minta ndak selak ngantuk jarene. Wah, kopi riyen Bu. Nggih, niku Oke, monggo ingkang sudah. ajeng dipinangkani pun diriyen nderek Mas Petro, Mas Gareng, Mas Napa, Mas? Bagong. Oh, kula nggih nderek. Oh, ya dalang ki piye le akon ngono lho, mosok nderek sinden. Nah, sing kagem sing ulang tahun. Ah, berarti sing nomor 1 mau Nah, ya. nggih. Mbak Ika dulu. Apa? Heeh. Aku dulu. Iya. Iya toh, permintaan Pak Oh iya, dari Pak Putra PDKK Dikari. Nggih. Putra Dikari. Spesial ini buat Pak Gino. Ada lagune Kangene Ngati dibawani. Bismillah ya. Doakan aku ya, Mas. Iya. Terima kasih.
ora ana usada yen ra temu sira yakti kang mas manes nyata kang yokas maran Iya. Sawindu suwi lawase kowe lunga pamit karo aku doh wong bagus pepujanku ati susah mong kangen sliramu Jangan bagus pepujanku ora beda rasane atiku awak lumrah ra bisa turu wewayanganmu ngreridu hatiku Rina waktu tak anti-anti ati susah nunggu kowe bali
Sing do numpang nek kaya tadi ini rasa dicaosi ra apa-apa, jatah wis Malah sukses. jane aku mah luwih penting ki aku ya. Wah, iki Nggih. padha ya Mbah ya. Dua. Sak irip-irip ya Mbah ya. Heeh. Mbak Tati karo Mbak Ayu ki lho. Wis ora genjot nek kowe. Monggo. Maksudnya piye? Mbok gelungane padha. Padha. Gelungane padha le gelungan. Iya, iya Nduk ya. Wah, Lenggo kebayak ya padha. get joget bareng kok lah. Dene teng Grigul. Monggo nggih pun Gerajakan Banyuwangi minangkani pamundutan. Langsung apa bawa sih? Manut menika. Ayo nganggo bawa isih rada sore kok ya. Nggih. Ya, dibawa dhisik, saka Mbak Ayu sik. Nggih, monggo Mbak Ayu. Mambiat kaget aku Kok ya wis kulino kok ya kaget ngono lho. Saban bayi. Ditemek dodone ditemek. Aja kaya ngono to Mas Wahyu. Kaget lho aku. Mas Asli Kiswan. nek iki mau kaget tenan aku. Ya panjenengan nenten kancane Mas Kiswan ya njondel iki mau. Ayo lagi ra fokus dadine ya. Mbok lagi Nek ngemat. biasane wis apal aku ki. Lagi ngemat. Lagi menghayati lagu iki lho teko Mak Der. Ya kaget aku. Nah, yo dioper Mbak Tati. Der kok Del. Ya. Ora cel. Mbak Del. Nembak ki ya Der, nembak Del. Nyeram bayi Nuswan Ayo, ongkeke munggah Mbak Ayu. Oper meneh Mbak Tatin. kang kaliwat lewiat sapa arep belam biangan belam biangan
taman tanah India gumelaring gumeliaring taman Sarinuswan tara heblam yangan Gumelaring taman Sarinuswan tara heblam yangan Gumelaring taman Sarinuswan gelam yangan susah-susah wis tak ojo lakon wis pirang-pirang jalan turun temurun ya wis kelakon hanya keloro kopi gelam yangan susah-susah wis tak ojo lakon pirang-pirang jaman turun temurun ya wis kelakon hanya keloro kopi ya Gerajakan Banyuwangi buka saron Mas monggo Gerajakan Banyuwangi raina bengi sing tau sepi lanang wadon anak kanthi yuk Lenggah nang pasir sambil-sambil nyanyi doa ambil layar selot
piyayu ke saka penjane Pak Sigit. Oh nggih. Piyayune sih lenggah kae diaturke matur nuwun. Matur nuwun sanget Pak Sigit. Nggih Pak Sigit matur sembah nuwun Pak Sigit. Nggih. Ngapa kowe Din? Pundi? Pak Wamen. Sigit. Pak Wamen matur sembah nuwun. Matur nuwun Pak Sigit. Sendi to, Mbah? Aku ki yo Yayinipun sik pundi? menika lho. Pak Sigit nganggo Pak batik. Sigit ki sing nganggo rasukan batik kae. Matur nuwun Pak Sigit. Ora ono sing mantuk iki. Pancene Pak Sigit ora kersa mantuk yo ming gemujeng. Menika ingkang nomor kalih saking mriki tunggal kalih menika Pak Sigit. Oh nggih. Ingkang rasukan biru menika Pak Wamen. Nggih menika Pak Wamen. Lajeng Pak Viva. menika Pak sinten? Pak yang mana? Yang itu yang panjenenganipun menika ingkang lenggah wonten pinggir piyambak menika. Menika saking Dinas Tenaga Kerja dan Transmigrasi kalian guru besar saking UGM. Inggih matur sembah nuwun menika sampun pun sendikani menapa pamundhutipun Gerajakan Banyuwangi. Mbah Waluya, Mbak Tatin. Nggih. Niki apa ki Desember 2020 iki Nggih. Yogyakarta ya wis bakal memberangkatkan transmigrasi ya kuwi 15 KK ya. Neng endi mak neng Torire Poso utawi Sulawesi Tengah dan Taramanu Tua Paliwali Mandar Sulawesi Barat. Iki saka Jogja ya ana pirang kakak, saka Bantul pirang kakak, Gunung Kidul ya ana, Kulon Progo ya ana. Lah iki sing saka Gunung Kidul sesuk gawake oleh-oleh rono. Tiwul Gunung Kidul. Mbak nanti ben cairan sik ben diduweti karo Mbak Oriza. Nggih. Monggo berarti Mbah Mbak Risa Tiwul Gunung Kidul karo Mbak Waluya dienggo nyangoni transmigrasi sing arep berangkat 2020 iki Desember iki. Nuwun sewu Pak Sigit kalian sedaya kemawon menika Tiwul Gunung Kidul kangge sangu tiyang Gunung Kidul ingkang badhe transmigrasi kalian tiyang piyayi pundi mawon Bantul. Ya pokoke 15 kakak iki Bantul ya ana, Gunung Kidul. Kulon Progo ana, Gunung Kidul ya ana. Nggih. Risa Tiwul Gunung Kidul bareng-bareng ayo dikebruk. Monggo. Dikebruk, Mbah. Nah nek jenenge adang Tiwul ki yo dikebruk. Oh, ngoten, dikebruk. Tiwul Gunung Kidul, monggo. Gunung Kidul, monggo. Tak pikir sampeyan lali, Mbah. Ora. Karo aku cah Gunung Kidul. Ora. Eling-eling panggonan ning dhuwur tlatah Ngayogya sawesan Bantul. Sing gondang dinggape alana diwur. Awatul lintang. Matu kapur. Babagan seni aja main. Raja sing kondang warga sing besok. Krakal baron lan kukuh. Kabeh papane para wisata. Sadeng apa wedi apa.
sing kondang ning jamet lanang dewe wadul lintang opo lato kapur babagan seni kowe aja maido wagas sing kolon diak wagas sing besok sampur sari ono toprak ono wayang ono jangkrik ono kabeh ono ya Mbak kerakal baron lan kuku kabeh kono papane jare para wisata asat ning apa wadi apa sampeyan kono sabate tak jamin nduk kowe ora bakal jiwa asin dan bah katoprake campur sari kuwi ngono nduk saka gonong-gonong gitu ati walambah guna kita Ipun atur ngorangi ibu rakal baron lan kuku iku ngono jare kabeh gone para wisata asat ning apa wadi apa sampeyan kono sabate satuan kota jamin ora bakal jiwa asin dan bah katoprake sabun sari ono sare saka gendong-gendong gitu ati walambah anggona kita Ipolan atur ragi piwulenan tenan ya Mbak mantap sing arep transmigrasi ora lali karo piwo oh ya Mbak Tiwul Gunung Kidul sampun sampun pun sendikane Tiwul Gunung Kidul sampun Dinggo nyangoni sing arep transmigrasi ya iki Mbak Oriza saka penjenengan Pak Sigit. nggih matur nuwun Pak Sigit Matur nuwun, Pak Mugi Sigit. sehat-sehat nggih Pak aku tak ewangi le matur nuwun Nggih. matur nuwun Pak Sigit Ah sing iya. kondang dek gaplek lan matur nuwun Pak Sigit Aja tok kondang. Ya diselingi meneh. Walah, Sapa? Saiki sing piyai loro, sapa? Aku tak nampilke Mbak Endah karo Mbak Saras ya. Pelok Mas. lagune napa Ayo sekolah lagune kang sing nang kono apa? monggo Yo disepoti nganggo Bali Mas, monggo buka kethuk Mas. Yo Mbak Endah karo Mbak Saras. Yuk. nah iki tarine Bali Nggih. iya Sepote. sepote Bali tarine ya kudu Bali tari Bali iki sing penting ngangkate tangan ki rada dhuwur terus mripate diuncalke rono Kok mripate diuncalke. Ayo Mbak Tatin ya melu ngancani jumeneng. Ini Mbak Tatin. terus basa Bali wong aku ki ya sithik-sithik iso Piye Mbak? Oke, nah Mbak. arep nang iki tangkije Tangkije. tangkije tangkemu rono terus Bali ki ora iso muni toe te nek muni 100 ya 100 nek muni metu ya metu nek muni muter ya muter nek muni ngatur ngono ya ngatur Ngatur. meneh bapak ke proyek ngatur-ngatur bapak ke proyek ngatur-ngatur Bali ora iso te Rasa tete. basa Lombok ya beda Besok basa Lombok pripun? nek arep nang ndi jog embe Jogbe. saya Ranside saya Apa Ranside nih? iki sapa jenengmu embe tak omah ning ndi omahe nah sing lucu karo rasaru Napa? basa Lombok ki pipis Kok pipis? pipis ki basa Lombok ki menek Oh, pipis menek. wong putuku sekolah Lombok ki menek mbah menek mau tak angkat nguyuhi raiku tur ngono malah
terangane menek ki pipis. Pipis, Nek ora menek percaya pipis. takon karo Kyai Lombok. Panjenengan Wis bojone ora sik. dhewe-dhewe. Lagune apa Nduk Cahayu? Ya, Nggih, lagune Pak Dadang. anu, Mbak. Napa? Gandeng iki senajan sesuk iki bakal don transmigrasi. Nggih. Ning tetep tresno karo Budaya. maksudnya tetep tresno karo kota asale. Oh, terus? Diaturake lakon ninggal katresnan. Oh, tak kira Jogja istimewa. Arep kota iki kota Jogja istimewa. Mengko kuwi dienggo penutup mengko bar iki. Iyalah. Semoga Iya. adanya transmigrasi ini Mas Ah. bisa Iya. mensejahterakan masyarakat. Masyarakat. Ngono ya, semakin Pede banget sejahtera. Primas Jogja istimewa bul. Tegese kita tetep tresno karo kota asale ngono lho. Iya, iya. Ora lali karo kota asale. Aja ninggal katresnan, pokok ninggal. Aja. Hah? Ya Ninggal pokoke ora? iki tinggal katresnan iki tetep katresnan iki tetep Tetep Jogja nang tetep kene. di. Wes pokoke lagune aja ninggal ado-ado. Ya dimanapun berada, pokoknya semakin sejahtera Nah. masyarakatnya, semakin rukun, dimanapun berada ngono kuwi ya Mas ya. Ngono, Guyub sejahtera. rukun bandul ngrompol tetep bersatu. Mengkono. Ya. Bersatu ora mesti apik kok. Lah ngapa? Lah rel sepur ki nek bersatu sepure jengkelit. Mulane kudu bareng. Iya. Ono ae. Kudu iya sejalan. Ya, ninggal katresnan.